ketiban guntur geni guntur angin mbuh tibamu Ponokawan Bagong. Wah! Kakang Semar ndak suwun sampean bloko wae Kang Noyo Tropo. Kumbolo geni ayo badya baramu jak bali kabeh. Toto trap silaniro yen ngandika magawe obronto iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkulku mlocot kuwi dong ora e, Gong? Hah? Kuwi Isang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa to? Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Apa mau dewa kuwi bagus kabeh apa piye? Dibagekke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae, Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun. Sarawa paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Narada. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ya, Bu Kulun. Ah, kencang warudayang lak lak long lak lak long. Oh, malah ngendang terus. Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Bu Kulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tek aku nang sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampan ana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun iki wah iki angel rek iki nek ndelang iki mun nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun iki aku. Wo, kowe ulun, Pak Petro? Lho, aku. Aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun.
Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to. Mung siji. Nene nggih, Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Anda dosakan suka marwoto suto raus yang mana ulun dipun sekecakan lenggah kita kose sing nganggo basa kita karo ulun ki meng jeneng ulun langge kula ingin ngertos iya neng kita ora sah nganggo wewes ditukoke kok ora dinggo aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong ya wes ngono kuwi wae ya ah ngono malah jelas Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pengestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripe dayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Biyen ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun nglaturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose dana kali kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho Indra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu. Mungso Bagong ya ketekuk-tekuk kowe nggo. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melek. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ning wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi malah dining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Ha? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Bojo, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Truk. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget wis to ge dibagekke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepeleke. Dewa cilike. Ming semono ya. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wo, berarti sampean asisten guru. Ya wis sak arep kita nggih kita omong. Ngene ya, Bagong. Pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki ngerti ya yen to kayangan kuwi ora tentrem lho sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa wekasan kayangan dadake gara-gara gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa para dewi padha nungsang ku yang gudel bingung laku jantrane mergo ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan kalawan panjenengan ulun. Tedhak ana ing Madyapada merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita iki ming panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lha kok gedhe dayane. Oh, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kali Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Maha Meru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing wong Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel.
Kulo? Iya. Saniki? Dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yang nganti kita terus saking nggon kita topo, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita topo. Kulo ya gumun lho, ngatasé kulo niki mung kawula nglakoni topo, Brata. Monggo lek kulo topo ya ora pati serius. Kulo niku topo ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan telo. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah engke no, ming sak kula topo kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane topo ki sedia kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Meneng kok. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jarane kuwi nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita topo iki janjane sedia kita apa ulun tak takon. Lah pokoke niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun pirsa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku topo niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure. Mpun ming niku. Lah, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula. Niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang. Napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dhewe sampeyan dadi tekak plotroke kathoke. Hei hei hei. Sembrana ora karo dewa kok sampeyane dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang ngendi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa ngakon Bagong Bali saka Wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang ngendi kok sampean ora ngerti? Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagi arep syuting, ya Indra. Ini. Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa-sapa ora kualat lho. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok ming dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Ming dewa, santen aku. Pon mang takon. Eh kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Terundul tenan iki. Ah, lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake bapak, Bagong, bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho lho lho. Dewa kok serlok? Modern kok dewa ora ndek ape nggo ngopo? Iya, iya. Kula paranane bapak, ulun bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mungkin nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek aku lo bali bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan e. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek, ora apa-apa dilek. Antes sing lho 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 lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Ning nek dewa ora nduduke bapak, ambok sampean ngruduk Wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cedhak ditantang omah wae. Papa pong, ngono kowe. Pa bu bang. Awakmu.
kaya dadi ora di ora kualat ngono lho. Ah, cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, wah, jan. Ha iki terus aku lar golek-golek bapakmu nendi? Ah, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulah ning ngerudo paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngerudo paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tak perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngerudo paripeksa karo Bagong nuwun sewu, rawe rawe rantas malah malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplongke kawah candra di muka, kaluan ring rasake mbangane urip ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Betara. Sapa kuwi? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali ya. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Truk? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Betara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lho kaya iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gak ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gak nesu, ngono lho. Waduh, tok sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngunduk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngunduk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Menungso ora tatanan panus maning jajalan atus kertane baune iblis lanat. Eh Bagong. Nun. Kowe ngerti Iwang Pikul Nerada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Nerada kuwi sembaning para dewa. Kami tuaning dewa. Wo Modin. Udu. Kami tuaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagining para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Antarada kok kowe nyamah marang asmane Iwang Pikulun Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu mung sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nenek Bapak Semar ora ketemu. Angge nyon ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayane sing gawe urip goni tipriksa marang mobah musik yang para tita. Aja dianggap dewa ini duur dewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ini. Wah, aku kok merinding terus. Lambene turah kok bisa aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur rawani, rasa do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep arep lunga. Iki bungkusanku. Arep dibuka enake iki nggo sangu topo e. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho. Ra. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono ke wani karo dewa, mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula, kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok-tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Pinter tenan beda. Ah, ayo apa kowe?
plembungke sisan kowe. Hei. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kok tidak menungso ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab? Hm? Mulane aman-aman bae wong tok-toke njaba. Kaya ngono kok Dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe Dewa metu njaba. Eh, Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tak guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Kocok. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra? Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilahe Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, mulai nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruang-ruange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana diwaning geni, ana diwaning banyu, ana diwaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah kok do ngeroyok karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe rasa kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati ki njur kekuatanmu nang ndi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana Allah tumomo ning becik. Wis ta? Yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondeli wae. Ngono. Wong tumindak Allah iki ora bakal tumomo ning becik, wis ta. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula Negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis si tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Ngunekke kakane kok matane kerok ora. Lah ora. Kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ora, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok rawani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kana. Gek rok-rokan wae ngono. Mung karo dewa iki kok rawani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wedokke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasu kana. Ya. Ngasu ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong go bali. Oh ya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh ya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lemu tumandang. Ya.
kena garing muli kena. Nek kowe mati, wis kok ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lek mau nyelameti. Mergane itung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlecet. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ngati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, petoke diwadungane terus. Yo. Sampo samyo matali lerta adet wileting kotok dan nyangkung manguncang nitim bencang sangat cimicil ladinyo ngedali wuwus ong karo doyong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe ya najan ora kabeh para durandara ingkang dereke kelawan tindak ulun nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung kelawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Maha Meru ana ing wana Bombong Wirayak nuning nggih pukulun Brahma wonten timbalan ing dawuh Yama Dipati nggih wonten dawuh pukulun dina iki kita aja dikangelan ya nggih tundungan Bagong dipen Bali saka Maha Meru saka ing telenging wana Bombong Wirayak sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong idrajate wong aceplik loro saudon telu saurupan Bagong iki mung batur mung pono kawan nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan lho mekaten pungul malah samangke ketingalipun Bagong berguguk mutawatun piyambakipun boten purun wangsul dhateng karang kadempel mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong mergo yen nganti terus-terus Bagong ning lakoni topo sing ora tentrem kayangan ih mekaten Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya ngreka daya piye Bagong supaya bali marang karang kadempel mekaten pukulun kaiku kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan tawin nyuwun pamit mapakaken dateng Bagong menawi kula jum sarana aris saged wangsul menika langgalah langkung prayogi nanging mrayi mboten sepurun wangsul. Kelalono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ning ati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusu. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong ndugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar kuwi Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget mergo wong kae pancen winong-wong dening dewani. Lho iki ngestaken dawuh.
Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bathara Brahma ya mati pati amat-amatana Indra yen kira-kira keseser mungsuh Bagong. Ewangono ya Nggir, nggih ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh nyun pamit wo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Caryan putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wi sanggeni maya Wisnu Pratinda wi sanggeni maya Wisnu Pratinda ngati-ati lho Gong, aku kok ketir-ketir atiku. Niatku ora ambilani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara, kowe mati aku mati, Gong, wis rasa kuwatir. Iki tenanan mung kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsu awake dhewe iki ora bae-baen, iki wong abot kabeh. Mungsu awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ah terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Yo. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju wae ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku yo siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Yo. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak petuke sik, jake rembugan ape-ape. Nek ora iso jake rembugan ape-ape, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak cerai cerak tak doi. Piye maksud e kowe? Maksud e piye kowe? Aku ado tak cerai. Nek cerak tak doi. Terus larang mbelani kapan? Hah? Nek mbelani, mbelani ra sanggup kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, ado tak cerai. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kuwi awakmu cilik. Tangane cekor sikile jebejek. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis, ora usah kuwatir. Kowe karo aku kuwi pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Gong. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Thank you.
ngetuti lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tikto yo prawiro tikto yo orang gono magawi oglari rawang wang cuk langsung loro, truk. Mung suwe loro, truk rene, truk. Ya. Merasa khawatir, pokoknya naik kono telu, adio telu, kono loro, adio loro. Ngono. Kowe sing buri ya. Kowe? Aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bedara Indra. Ya, Bagong. Ndas pundi mbukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun, Bathara Antarada kinan nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru ana ing saka ngaras Bombong Wirayang lan aja mbacutake nggon mung nglakoni tapa ya Bagong kowe bali yo ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa ulun Bathara Brahma wo Bathara Brahma to heeh dewane ngapa dewane geni wo ngambil rek lho kok dewa geni kok nyilih rek ora mesti apa-apa iso kobong kae mesti ne kowe bali yo ojo ngeyel ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa kowe bakal tak untapake cemlong aku ning kawah Candra Dimuka sesuk mboten ajeng purun wangsul saniki mboten ajeng purun wangsul paribasanipun ajan ku dewa kayangan ngebyuki lengkaing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul yen ngono kowe wani karo dewa Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa tak kon goleki bapak kok ora saguh. Gunane apa dewa? Niti priksa karo mbahmu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat caisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki, lagi ngene karo iki." Duwe gawe kaya ngene, mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mung kaya ngono angel. Kok kaya didelek-delekke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa, dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkai ku andane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkai batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya ya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku panggah tayoni. Tata-tata terus. Ya. Apa-apa, udah boleh, yuk!
Ngopo, Gong? Kok kaya wong girap-girap? Asem mak dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono kok. Ha iya ditonyo Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan terus. Tak candak tangane set tak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya wuh. Tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra ngletak. Ngletak jengkulmu atos. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa iki do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan wae tak guang kok, Tru. Mergane wah kowe nek duwe mesti geton kowe kayane kena ning kurang sekilan geton aku tak buang kok ya isih do dinggo lho gunane ngono kuwi saiki delon kowe ngantem ora kena to wah iki mati tenan awake dhewe terus ha iya dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel ning mesti ana kelemane ana pengapesane aku yakin saampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane Sa apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedapi-dapi. Truk. Mbok kowe omong. Nek wis tau diomongi bapak aku dikandani. Kekuatanku kelemahane dewa iki nendi? Nek jarene bapak lho, jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau tadi dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonana lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodho apa nggon rai, ora kena. Merga pancen wis pinesti derajatmu ki sak ngisore dewa. Terus jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodho medun. Kene ngene. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk? Entuk, wong kuwi ngisor dodo kok. Wohohoho, mati weh. Wes weh, ngantem o, sak tutuk tutukmu aja. Ndak tak selentrek ora mules, aja dundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo guys. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar. Sumbar wae ayo ngantem. Mati dari aku. Nyoti bakno pecah sirahmu. Ayo guys aja omong kowe. Ayo mburi nyamburi. Mati. Mulih gantine dodho apa nya? Lho ora apa-apa. Ora apa-apa iki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Anteman iki mer Ganeng pati bodoh mati. Apa kowe mati ya. Bodoh. Bodoh. Gong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapok. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Santem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Wis ana Bathara Indra oleh mlaku ngobeng kae ngoten. Ayo sambat ta we. Amo Surata Jamrata ing bagian pojok bedaya. Candak kowe kancamu. Yeah.
Kakang Bathara Indra. Mundur mbrangkang. Waduh, mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho. Kakang Bathara Indra dikapakke. Wah, edan Yayi edan. Nginceng sak penake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Kuwi mlaku kena wong. Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. Kira iso renang to, Gong? Ora iso. Aku di. Ejo ora iso renang, mesti wae tak uncalke ning kali. Nyatane grene Bathara Brama nyemplung kali ra yo mlebes kabeh. Lho, ngene iki lho ajare renange lho nggae lho lho lho. Sikile ngisor dipancalke. Lha modar, Truk. Selah modar. Ya kene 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 tak gendong kene. Nah. Ha, mantap. Wah, kowe ora tata. Wong kowe iki kandhane ya, Bathara Brama iki dewaning geni. Genine nyemplung kali, kowe tak uncalke kali. Mangan apa? Mbok iki. Rasane ora karo-karoan ya, Dik. Paling lebon iwak. Iwak apa? Ora wae, kok ngono kok iwak ora. Ora apa-apa ora, wis ora masalah, sing penting selamat. Heeh. Wis pokoke diampet, Gong. Wis ben aku apa-apa doyan. Ha iya. Cangleleng kok. Hei, Bathara Brama rene kae. Yo, aja ngubal-ubal genimu kowe mah. Lho. Masa apa, Brama? Ayo, ijen padha ijen tangan kosong karo aku. Maju, Gong. Oke. Ajare. Bathara Brama mundur. Oh, ladal. Bagong panjen ora kena dijum sarana aris. Wani gawe begering para dewa. Oh, konangan Yama Adipati ajabut nyawamu mbuh dadine pati. Oh. Jiki awi awak dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yama Adipati. Ha sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Heeh. Kowe maju jabut nyawamu modar.
kene siji iki awake dhewe kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Mir, minggir, gong. Kowe kena dikandani ora to? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, gong. Kendel ya kendel ning aku hitungan. Kowe ngapa ya cangkeme jebak-jebak iki? Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa iki gumantung Gusti, ora gumantung Yama Dipati. Yama Dipati urung jabut aku wis tak jabuti untune. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yama Dipati Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak, ora iso mundur. Ora ning aku ngeman, rasa to iman. Aku mati wis tak ikhlaske mati to. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Gene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Ngombelani karo desaku ngombelani karo kutoku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendo tak tendang tenan ra mikir kowe to. Karepmu wong. Kowe ya sing tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Wis rembo nyawa mbawa sing penting kowe tukang jabut to. Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu jabut. Nyo jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep. Mati tenan aku. Ke wis, candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Wei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Bagus. Bonek mungsuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane ajeng kula candhak sirahe angele raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, piye ra jamak-jamak. Kula niku nek ngethok mboko sithik krakrik-krakrik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas e ra jamak-jamak. Ngono janggut kok panis. Ye, iki kok Betara teko dengkelmu kuwi. Ye, ha? Are glelang ya we. Aku majake wedi karo kowe. Ki Bagong kondiang bengi iki. Ngosase dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae kowe? Betara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras. Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Mundur. Iya. Orang muda sujet wetengmu metu cecule, guys. Weteng kok metu cecule, ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku kaya.
Kang Rodo, kunawi. Sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk ngutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel. Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bomba wirayang wonten lengking Maha Meru. Ingkang dipun suwun Bagong pulun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun martosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados dhatar-dhataning para dewa kalempun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar mawut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka tumi Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilekake apa ora apa mongkawan. Pandhita kang kinarawang set pindha kumbang pindha kumbang ngacaping tawang susah angin ngendi nggone hong Tru sapa iki Tru Bathara Guru hah Bathara Guru koyane wis menyang lho muridnya dorong teka kok wis teka Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk totok sisan sing dadi sing tanden-tani heeh tangane kok papat ya Tru ora apa-apa Bathara Guru kok wah adus suwi keleke papat lengosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong ponokawan Bagong wonten dawuh mbah ulun. Kita ngerti ulun sapa? Nun nggih, kula ngertos. Paduka pulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo, kok kita ora ngestokke. Nun sewu mbah ulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngapa? Mboten ngerti, lalile deleh. Hus. Lalile deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula pulun wangsul, mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep muleh. Kita ngerti, kita laku topo ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan kalan para dewa ngundurake kalawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita omah bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten, Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikong kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah, yen kita ora kuat nadhai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbu menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Pita, Gong? Menengah. Oh, minggat bae kana. Senengane kok ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatan ning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padhas pecah. Modar kowe, Tru. Nek bapak ora muleh, aku mati ra apa-apa, Tru. Wis kena kowe muleh kana. Kena ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Ora usah kuwatir engko bapak kon gojek ro simbok men simbok meteng meneh. Gue terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Ora usah kuwatir to. Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulai kana, Gong. Wis kowe santai wae. Are tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan biyen ning guru terus
gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Panakawan Bagong. Pon mang tibake, nek panjenengan ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Panakawan. Pracundang kontal kaprapal Panakawan Bagong mbuh menyang endi tiba murip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Maha Meru ana ing alas Bombong Wirayak Kakang Rodo Bagong sampun kendang kapracundang Kakang Kanika putra kula nyuwun nyowanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Bendari Durga kinen swanun ngarsa ulun Kakang Kanika putra. Pandrawa tata kate wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Durga, kula nemaran dika ngadawu pukulun. Kaget kita ulun timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Bendari Durga tine paduka ngawengken. Abdipun Permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadya bala jim setan priprayangan berkasaan ilulu banaspati ngleng-ngleng balungatan ndak. Wadya bala dandang mangure kita budhalake kemarang paduka. Mapanono ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Panakawan uga ora ana mapanono ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bendari Durga patobat topan ngaturaken panuwun ingkang nampa pepindhan pukulun dene patuko sampun maring tedha dhateng para wadya bala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nek ngestaken dhawuh mamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bendari Durga. Thank you.
Toto Pandhawa Toto Katiwisraya Indriyang Sosara Maruta Samirana lan Warayang Wisikan Makulingan Limo Pandya Kethari ngabdi pun Jaramaya Cumadung Dawuh kula Cumadung Dawuh kula Cumadung Dawuh Sibu kula nyadung Dawuh Sibu kula nyadung Dawuh Bu Ibu kula nyadung Dawuh Bu kados pundi pawartosipun dene patung ngawis sangyaning para baju barat Bu kula nyadung Dawuh Bu Jaramaya wonten Dawuh Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono. Ora bakal kaluwen. Mergo antertimraning wang pikulun jagat giri prating kadhawuh kalau panjenengan ulun. Yen to dina samengko karang kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal karang kadempel. Mula waktu dina iki ana kaludangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Serono kowe sak wadya balamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, lha dal. Menapa menika saestu makaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Oh, ngaturake panuwun ya ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadak digang lerje ning cicir sarta aja ning kengkeri ana ing dandang mawur kabeh dibudhalake. Lumarapun ing Karang Kadempel, dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lha dalan nyuwun pamit madal pasiran. Ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kehilangan nadi, Rek. Mbok ampun sing apik cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso ora kehilangan nadi. Bagong wani karo pukulan Bathara Guru. Bareng ana Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin.
Bagong wis tak omongi, Gong, rasah wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Kena Kyai Guntur Geni Guntur Angin Bagong kontal kendang kapracondhang rek. Ya iki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Mati, Dra. Bapak ilang, Bagong matri. Mati yuk, matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, Bapak ilang. Kok kayak ngene, lelakon karang kadempel. Tumpuk matumpul, tumpuk kayak ngene. Terus nak miturut kowe piye? Opak dhewe golek Bagong. Golek Bagong cetha adoh banget kontale wong Guntur Geni Guntur Angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adhe golek Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong batang adoh banget ta. Ya terus mulai wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel, nek ora kowe karo aku ming nunggu apa, ora ana gunane. Monggo ya Bagong mati wis piye, apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki. Terus takon kowe, takon karo aku, Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi, arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku wae mur ndek kaya ngene piye. Apa nama sakit? Piye piye? Kowe arah aku terus kudu piye terus? Ini wae reng. Piye? Melayu neng Ngamarta. Wadul Ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga suara kadempel. Ning perkara Bagong rak para-para durung prisa. Sapa ngerti nek Ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara Pandhawa ngamuk neng kayangan. Cocok, cocok. Seru bu kleru. Cocok. Ayo melayu neng kara anu Ngamarta wae tro. Den Ndara Puntul Dewa ngaturaken tetiwasan den. Kondo yang ajeng nalika semanten ki lura Bagong kening ki kai Guntur Geni Guntur Angin kendang kapracondhang kontal kaprabal tebe dawain ki lura Bagong nalika semanten mestaka kenging padhas satemah mboten imut purwa disene ki lura Bagong. Wow. Madaning dasaring jurang kira-kira Bagong nalika semanten mestaka ketatap padhas mila datan eling Purwadasena wonten telenging wana gung liwang liwung parandening mangke dereng dipun ngertosi wonten pundi wana winastan wana tuwin papan pernaing kira-kira Bagong nalika semanten eling-eling wujuding punakawan ingkang dugal kewarisan pinongwong dening dewane. Nadyan dawah wonten tengahing wana parandering mangke wonten wujuding sato wana ingkang wujud banteng ingkang nyaketi lurah Bagong nalika semanten sarwi
angen bos-bos dateng kuwan dan ibu ngilu Rabagong Graito bila ngilu Rabagong sampun sirno si grondekem punang bateng ngotong ngajengan ibu ngilu Rabagong. Putian hero sang Dewi Jawara brengeng lir swaraning matu pronto manungsung sarine kembang ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara, wiladala. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ing mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrethak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang arang kranjak. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ana ing jroning jurang. Wah. Kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing obata ing mapan ana ing jroning jurang iki. Mongko dawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wah yaning mangsa kala yen to tekaning pati merga saka petunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa. Ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Ubathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinonir kekonang surem sorot etan padhang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga kocap kacarito nadyan wujud Handhaka parandening mangke kasinungan kasekten linuwe tan prabeda selama ing jalma menungso sigra nyaketi kilurah Bagong nandang raga datan niling Purwodaksina sedaya tatu dinilat dening Ponangan Andhaka nenggingkeng aran Andhaka Dewa
saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya iki Lurah Bagong kakyat kadra wekasan nggih iki Lurah Bagong wau langlang ing tuya mangu mangu mangungkong langening kalanyawana gelar bandan muncar dinon lir kekonang surem soro tetan badang idolada kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah, film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kali kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira mergo aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud handoko parandene aku ingkang tunggu alas kene lan aku kuwi ngluwi marang sak pepadaku dene wujuding satu wana satu kewan aku bisa tata jalma kaya jamak lumaring menungsa lumrah. Wah lah gleleng tenan iki agi iki aku weruh ana wujuding handoko niku napa to handoko niku kanca kula e dudu handoko kuwi wujute bantreng. Walah bantreng ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantreng sing ampuh iso tata jalma ngerti sadurunge winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andoko Dewa. Andoko Dewa? Iya. Wah, bantenge jenenge Andoko. Aku wis menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang? Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan, aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso mbedhek
sampean ngendika niku mung goroh kabeh. Yo, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gusti ki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit topo ning lengkaing Gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Yo, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing didaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Ngonek Gareng terus wirawiri nggawa apa pijawa nika? Ora, Bagong. Bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lahir. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Mergo saka nggonmu kebangeten ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wow. Mula kok bojone Gareng nganggre sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen. Udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembanuwun, matur sembah. Aman ya pokoke. Iya, iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh. Yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning Gandeng kita kuwi mung ijin ora duwe kekuatan sebab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lajen bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk Bupati kali wakil Bupati didadek kisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, ya. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Ya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ra wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Wow. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendoro utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang ndi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapenak lengganono ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake
wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ngajengi mutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dilingake, mengko mundak kebablasan. Kanthi yen to nganti kebablasan, kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha, mono kawan Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lergin sanging risang mawe gandrung. Ing waduh jan. Kepunden kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakil ing para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong dak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya. Bagong dak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira ponokawan Bagong. Rido mangawur-awur warahan tengaraning ajurit. Gong maguru gong so tetek kaya butula. Ing ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwun ke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestaken dawuh Sang Andaka Dewa. Langlang ing griya mangu mangu mangung kung. Kuning lekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Bagong wonten dawuh jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak wis janji laka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun? Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran po ya. Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan mergo ya mergo raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten apa-apa, sing penting gleleng ngono wae. Ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gilele iki. Mungkin pun bubar kok ora iso diganti nggih. Lho. Pun ngenten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren bakal Jombah gunung tenang penggeleleng kok kae. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus keparengipun? Ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk ning negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe. Wah. Mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun?
Kula darani nggawa sapi metal. Tak gudak ndasmu lho, Bagong. Nesu bandrene. Ngendinyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh, nggih, ngerti aku. Mangkat dina iki. Swami, Pak. Swami. Swami kula dherekaken aku bablasan nang cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku, Pak. Monggo kula dherekipun. Anu Andaka Dewa Yayan Dunamurti ya. Padha-padha kewan kita menungso. Oke. Oh.
Kusmo Bang Bangaruno Katinitraning Ukorapo Sabtaning Kukilo Rengkanikoro Saketar Ong kini dunga Nengpung Lir Wuseng pini banco Om apa token ayam bono Om Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta namung ngandhasaken gumun raosing manahipun ingkang Raka Indrawati teka para Pandhawa ngaturi rawuhipun ingkang Raka sowan wonten negari Ngamarta dadak mawi nawala menika mengku raos kados pundi Yayi Koko Prabu Krana Pandhawa mboten saged anilar praja Ngamarta sakathahing kewajiban ingkang tumpuk matumpa-tumpa dereng saged paripurna kedadak wonten lampahan ingkang ngadamel Pandhawa sakmangke kedah ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Lampahan menapa Yayi? Werkudara. Nggih. Maraka ingkang matur kelawan Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Nangapa dadak aku? Si Hadi uga matura sarta uruna penemu urun rembug kelawan perkara iki. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bener ngendikane barep kakangku sing paring dawuh. Akehe lelakon ingkang tumantuk ning praja Ngamarta. Wekasan dadak utusan Caraka, utusan Ayaka ngaturake nawala marang praja Indrawati. Mungguh wigatine ngrawuhake Kresna kakangku. Ngendikane barep paring dawuh ana lakon ingkang elok-elok ingkang dumadi ana ing praja Ngamarta, ora ana liya kejaba mung lunganing Kakang Semar Badranaya ingkang wis ndungkap telung candra etang kelungguhan ing dina samengga iki. Monggo ora ana tandha-tandha menyang endi lenggahing Kakang Semar, ujaring para kawula sak negara utawa sak karang kadempel ora ana ingkang padha mangerteni menyang endi dununging Semar Badranaya. Luwe-luwe durung nganti rampung gone padha mikir lunganing Semar kedadak Nala Garing Petruk lan Bagong uga ora ana ana ing karang kadempel. Kresna kakangku, Gandheng Kresna wis agung menawa dadi pujangganing para Pandhawa, aja nganti selak mara kage budidaya ngupaya menyang endi dununge Panakawan Semar lan anak-anake nggone ninggal karang kadempel. Kresna kakangku, jagat maisaning ubathara wayah putra jagat. Yayi, kula nuwun sewu. Mitra tanturipun kadang kula Jodipati, mendranipun Kakang Semar sampun dungkap tigang candra etang engga kelenggane engga dinten sakmangke menika. Menika nedahaken bilih para Pandhawa menika nuwun sewu kirang menggalihaken dhateng kawontenanipun Kakang Semar Badranaya. Kenging menapa paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten? Oh inggih. Krana kanthi dasar ngantos tigang candra, kok para Pandhawa dereng cancut gumregut ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar. Mitra taturipun kadang kula Jodipati, nalika semanten cetha kula tampi bilih miturut aturipun kawula karang kadempel menika kinaru pratandha bilih para Pandhawa dereng ngupaya wonten pundi durungipun Kakang Semar Badranaya. Kamangka
Pendhawa saged dumugi engga sepriki menika mboten badhe saged uwal saking panggula wentaing Kakang Semar. Kyai Prabu kedahe mut. Kakang Semar anggenipun momong dhateng para Pandhawa menika ngibaratipun saking kuncung ngantos gelung, saking jabang ngantos slaprang. Kakang Semar ngudhukaken gesangipun kanggo kamulyanipun para Pandhawa namung imanipun Pandhawa kok mboten tanggap. Sasampunipun saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta, tumuntun supaya dhateng kewajibanipun anggenipun menggalihaken dhateng Kakang Semar Badranaya. Monggo. Menawi ngantos sakmangke Kakang Semar menika mboten timbul wonten negari Ngamarta, Yayi, kula nuwun sewu. Para Pandhawa menika namung kantun ngentosi sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Sakmangke Mbak Ngamarta badhe rubuh menawi mboten katenggan Kyai Semar Badranaya, Yayi Darmaji. Sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang tiyang manah engkung sumungkem kuling dereng ngantos paripurna samaya Mbah Wacana kasarup lajaring Lurah Petruk miwah Lurah Nala garing keng sarwi tawang-tawang tang karya kagiat sangya para Pandhawa. Kancing langit kala pelawaton lir kincanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan ana kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkaing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha. Kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sampun kepareng Mahameru. Barengaten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kali para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan barengaten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendhang kapracondhang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumangkaaken. Masane ngubot ora wayah loro jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan mergo lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, garing. Nuwun. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale.
kena pitel sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayomba ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Kuwi cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun kagem ketiwasan. Sangkan sing langit kelap-lapaton lirikin sangking risang mawe gandrung ati anduko wono suwan tanpo tinimbalan ih ngaturakan ketiwasan eneng opo pati anduko wono mugian datus neng kawinangan mboten kantika nyono-nyono wontenipun anduko wujuting banteng yang ngamuk punggung surotam toho nirboyo nirbikoro mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyum bari dateng sedaya para Pandhawa wela dalah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik yayi iki kadange Andhaka Dewa aku Andhaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa cerita yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya ora goleki malah padha suka-suka parisuka lenggan sila tumang kendangan ladrang awe goblok banget aku kendangan dengkul sak kepenake dhewe endi bales budimu karo Semar Badranaya ora padha golek Semar Andhaka Murti ngamuk punggung Suratam Tomong Surawiyaga mati dereng aku legane kali Mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsen kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleyang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing ngendi tibane ing kono papan dunungku Raden Andhaka Murti kowe sapa po jenengmu Janaka ngaku ngerti karo aku ora aneh sapa-sapa ngerti karo kowe mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar apa ya kowe wong sing kondang kawenang-wenang sirmu piye kowe ngamuk nang negara Ngamarta Janaka onong paran kabar sing tak tampa Semar lunga padahal ben padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa aku dadi Pandhawa ora padha golek Semar mangkuwasta wisuh ning wastafel lumo ngentasi perkara
Orang dorang donggole Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkauno Badange Janaka. Piye? Langkauno Badange Janaka. Kelakon penjang kamu sedo dina iki kowe Janaka. Aduh. Waduh. What? Wush. Pusan we. Sing ngendang ra iso ngendang ya. Nopo wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edan. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Neng dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur marku dara. Ini aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Rah, aku isin aku soalnya kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa golek Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh. Lah aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora golek Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kaya cerewet kuwi jenengmu sapa? Andhaka Murti. Andhaka Murti. Ya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke barat. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Kani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke aspir wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa.
kuku Poncanaka. Ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, buatur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok, mboten, mboten apa. Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Loh, saka ngendi no garing? Loh, perang kok ya. Rani kalih Bendara niku Setya Bekti. Kalah apa menang? Pengestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe pirik-pirik ngece ya? Iya, iya. Lho saka ngendi ana gareng bolo kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kana nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Melirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Diani Drei. Anggrene kono garing mundur nggih ngestak Kendawa. Ngapa truk melirik dies. Wis delik kene. Biyen cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana we. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Nyuwun ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Kok cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen katosen dengermu kuwi. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pak, ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya, iya. Iya, panjen banget. Ngerti aku karo kowe. Sapa nek panjen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andoko Murti. Waduh, Andoko Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani, Werkudara kalah karaku. Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajur ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja nirake. Ya men sing karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, rama tibano. Aku mati kakangku, Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kok kan bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Meng wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, personal lenge meng mundur tok.
Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Eh Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Abutoh tenan, nggih. Nyota manono, nggih. 100. Kresna kok maringi meng 100 sih? Ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 juta, 3 juta. Ya kono melu bendoro liyane kok. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dodomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate? Andoko Murti kae paten ana. Kraman kae paten ana, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mosok burungno. Ratu ireng cetril reng, eh? Kowe butuh ditra. Butuh no. Ya, iya no 15.000. 15.000 lumayan. Gua tuku cakar, gua gruwak iraimu. Nampak kok nesu ya Ben? Woi, untuk 100 kok kan tadi kayak 15.000. 15.000, ono syaratnya. Syaratnya apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Siapa? Andoko Murti. Yura ono itro, aku wong ringke, wong loro. Eh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya. Maju bareng. Bentuke. Ya. Sapa iki? Andoko Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Walah, cah. Ya iso-iso ning lakoni lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, eh? Rene yo. Wah, repo sandangane apik kok ora ini ra iso dipermak kaya. Ra ini ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan. Bedagang ora toto kok bedagang jangan bedagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petro. Sing mburi? Oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nolo gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkol ning ngarep aku, ora nungkol sirna mergo lae. Ngerti ora iku? Ngadre. Ketorone sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karemu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng. Den gulung dening kelurahan Petruk saha kelurahan Garing.
ical wujud dengan doko murti nenggeki lora Bagong kagiat kadrukasan perokawan kekali. Ngapa ikung dadi satrio barang sing dandani Andoko Dewa. Andoko Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalangi. Oh, arek golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ono Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Ngono ndek ya lali aku. Aku ora ngerti sejarah e gobloke. Apa iki sing nyekeli? Kae dudu Joko Tingkir. Sopo kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Dasmu. Pemalangan das-daske. Kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli banake Baron Sekebel. Oh Baron Sekebel iki sopirku kok ngelu megap-megap lho. Ngangger turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngora. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng tro kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petro. Ya. Den, ngopo? Timbali Petro. Dapure Petro timbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kanca paisan Petro. Wah, nggih ditonton kanca paisan, nggih. Tak delok esek. Aku lho pengen delok kok ya. Welah dalah. Wah, lah kok iso dadi kaya ngono? Weluh kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh. Kok iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Boten ninggal-ninggal ngetoke banteng nih kok. Mesti ngerusak negara Ngamarta. Petro. Iki arep nengen iki. Perang mungsuh banteng kok. Mlayu. Aja. Ponokawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ning gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nanti Yayi Prabu Darma Kusuma lagi ngendika kaya wong. Wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya kaya ngono iki aku ya wadake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Amarta. Kowe sapa? Aku Andoko Dewa. Andoko Dewa. Iya. Yeah.
wigatine ngelingake marang para Pandhawa gandeng Pandhawa kon satanpa momong mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya ora usah adoh-adoh Pandhawa ngeling upaya Kakang Semar Kakang Semar ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa Puntadewa Hurga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka Bapak, Reng. Wah! Gemes. Ah, woi! Ngapa lu ngobarang? Ya, Ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiyane. Petruk aku are lunga neh wae, Petruk. Aja, Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku, ra. Lu kok bokongnya tambah gede? Yo Ben, yo Ben. Gong, bapak gong. Iya, Kler. Mungitan bagong. Bapak. Kamu tidak mulai pak? Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku juga sayang Simbo. Sopo-sopo arti saya. Ampun tidak ya pak? Ora. Kula jeng duwe gegayuan bangun desa lalu bangun kutha pak. Iya sakarepmu. Noto kutha. Iya. Sakarepmu. Ngono ya pak? Ampun tidak pak? Ora. Gak pak ya? Hmm. Kula niku nek bapak tidak kula niku trenyo. Iya tuh. Napa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene jalu. Pak, kula sayangane bapak. Kula niku lek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya ning sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten nggawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kaise ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngleh, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganane kesuling kakek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek nganggo duit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngopo kowe? Teknike dhewe-dhewe kok, Dok. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir, tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Biantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong gone bakal bangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Awe kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel Ndara. Kadempel lho dadi kahanane mosak masik. Wah, wow, pangling iki gaweane wong-wong dandang manguri. Balane Bathari Durga ora minggat aja takon duslak singkirke saha tangane werku loro. Thank you.
anak-anakmu adio balamu kon seminggir. Moro jim setan berkasaan ilu-ilu Banaspati ngelek-ngelek balungatan dak. Ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah neng kene sing wis padha tetunggalan manunggal arep tok gawe pisah-pisah arep tok gawe congkrah konangan Semar tak kumbolo geni nyuwun pamit kakang sing ati-ati ayo badya baramu jak bali kabeh kakang jawo. Arsa madangi jagat tumungup mungupan ing sak pucaking wukir marebak bangsa merat keneng sorating surya meka lan gunung gunung Ndara wiwit purwa madyawusana pun paripurna ya kula nyuwun mapunten enten kirangipun lan Bagong mugi kasembadan anggenipun bangun desa nata kutha ya Semar awit kekalihipun menika mboten sagedipun pisahaken kedah manunggal tetunggalan nyawiji dados tunggal ya purnaning gati sura sudrajaning kang rat Soh berasto tekaping kula Darmastuti raing sami makarya raing sami pinanggih. Lestari widodo mboten manggalangan setunggal menapa.